gugah ya ini. Kan muka sing rasa tadi kok. Masa kablok kan muka. Jabluk-jabluk yang boyong. Ya kerasa tapi masa gugah-gugah. Ya masa gugah. Mana? Moro-moro blak-blok ya. Terus dia nulis waya ya ciku iku. Lepit-lepit ya ini. Wes, market kiloan. Kiloan mana? Tribun nyuci. Tribun nyuci. Alah. Iki wayahe keliling-keliling. Keliling. Ya iya nawi ana pagirian rosak ngoyo dibicikaan. Ade kon keliling Solo ben keliling Solo. Dekat ya. Bagian tengah. Bagian tengah. Ayo, kayak ojo kesusau. Kulit angejeng, matae kang tangan. Mulada Kecai kucing. Foto. Sing ana karo sa. Sing ana. Tengah. Nah, Kakulon. Ono. Beda kene kakange. Yo. Aku ejeng-ejeng. ejeng-ejeng.
nek santel-santel. Ajake mlaku. Dik, Hei, keselempit. ya jualnya kenapa? Si kentang dik. Sedialan. Dik, Wih, kejepit dik. kok dikongkon ngene ya? Si kentang dik. Tarik-tarikan. Si kentang. Julio Mulon. Alah, Dik, woi, Julio Mulon dik. wes, Dik. Wah, kok gue biarin. Dik. alah, layar sentuh, Paling apa ini ya? Bias ya. masa wani kemablok dah. Tuh deh, tuh, Jalukan. yes, kat, kat, Woi. aisuyo, Parndi, celuk-celuk yain. dijak kia William, Iki jam piro saya kai? Loro. Jam loro. Apaan gak takon jam ah? Ya sambiang, Dik. Jam loro wayahe sambiang. ngambil barang, Ya nyambiang udah. Ha iki gede-gede yo. Isu niku pas mulai yuk, ana surat, Dik, ngarepe lawan. Iya. Yo, Ini nanas ya. dipanggilnya Melulian. Panggilannya lu udah luparan. gua mau nong, Panggil. mau nong kene, Coba. halo dah, Ya iku mulihmu kotor-kotoran Suryate Ini kok dipanggil. dipanggil. Selamat tau ya. Kok apa? Riko paling nyolong, Pak. Nyolong mani kan? Kenapa jawab bebek? Ya cuma Yo. Masa panggilan Kang Gediku tadi. pan, Panggilan dikongkon sekolah, Kang durung-durung sekolah dikongkon sekolah. Sekolah kuliah kita ya. Itu panggilan sekolah sopo. Ya isu udah durung sekolah. sekolah tuh biar kok sekolah pan. Yang bos sing artis yon. Kok nabi pasrai. Nabi ono kang bisa dikongkon ngajar gitu jauh. Kalau yang dikopiin kang ajar ya. Iki kayak wek Riko sih bisa. ono persene. Ya isu sing tau sekolah mungkin bisa. Bu, Ya ada ikai, kompet nokor siolo. Gunakan bukti di gulau. seru tak sekolah. Iki sing tau sekolah. Kang Kono sing tau sekolah. Ya iya, bunga Lu sih dua-dua. kebiayain duit jadi kan bukan tahu mopus. Oh, Apa? Putit. Ya cung opos ada saben dino iso. Ya cucur jalan janur. Ya, Ya wong opos ya. kudu sepondok we. Jadi iki sekolah di pasar yang ison kan dadi gurune. Ya iya. Oh, Ini kok gelem dadi murid e. Ya gelem yain. Biar wong bodoh sing gelem yain deh. juara nih kepengen bisa. Yo, soalnya iki digawe. Zamane yang tahun iki tahun Orde Baru, Ya iya mereka. tambah kemajuan. Ya, Sing oleh ana wong kang sing atas, Ya. yang wong kang bodoh. ya iya. Makanya diperintis mulai dari cilik, Ya. sekolah tahun. Roda gede di sekolah TK. Tikus. Ye, tau. Tikus ya. Jangan tikus ah. Batok kursi tak kok kursi ini longgo. Ya, Aku ngidule au. ya semua. Masuk kayak loroan dari sisi sini. Pokoknya maling idul biar. Ya, kau Kau jaluk corotan tuh. Bu, weh, kopi anget tahu. mainan semprong-semprong kayak ini. Yo, Moga sing kerikan dari kebengahan pahit, bae. pahit. Apa? Ngantuk? Panjangnya jelek ngapain? Kok turu ah? Aja pati majokan kopai. Yo emang kopi ya? Ya kok yo krasa digane
ganti Son. Masa ada dialog wes. Tapi sampai taruh jeruk kopi ini mau enggak ya? Alah tantangan itu kalau macam anu kopan, pejaman kok asingan suarane sini. Iki saiki arane wong sekolah tuh ya. Sekolah arane PBH. PBH. Singkatan Pemberantas Buta Huruf. Makanya aja percaya yang wis dadi gurau. Kudu nurut. Ya wes. Pindah ngetak Mana sing cicir merono. Kok minggat? Nomor piro? Nomor tawon. Pindah wetan. Ya. Dijabtar namane. Dinggo laporan yang Bali Desa. Desa. Dari desa. Aduh wong kang ngono-ngono ngomong balai desa. Asal Lineka. Iki wong musim. Bali desa. Dari desa. Arane sing jadi guru kowe diganti nama dhewe-dhewe. Kowe ganti maning. Lo ganti sih. Ya wes. Itu malam mana? Sabtu. Malam Sabtu tanggal 22. Ya. Partai? Iki pendaftaran nama Malam Sabtu tanggal 22. 22 Pendaftaran nama. Tanggal 23 malam Minggu. Ya. Gerak jalan yang alun-alun. Biar jalannya alun-alun dek. Partai? Ya. Rame kono. Malam Senin. Malam Senin. Tahu kan pendo, Pak? Tahu pendok anjay. Ya, kok gerak jalan. 4 kali 4 44. Ya. Paham? Oke. Saiki dijabtar nama Solo. Malam Sabtu. Malam Minggu Senin ada. Tanggal lekor iki pendaftaran nama. Kowe diberi nama Suri. Mati weh. Hah? Matai. Siapa? Suri. Masa Suri kan mati kole. Jason gua. Ya iya. Ya. Ya ada roncon yang putune. Ayo pasang duwe Ya mati. kau. Adil? Jel. Adil Suri. Sisih lor Sonali. Artai? Yes. Engko aja wis empanggil Ya. Suri, Sonali, saya Pak. Ya iya wes. Tapi carane mlaku diwarai Solo. Ya Pak. Ya, lah nek aja salah mlakune. Kang tengen jangka Solo, Ya. terus kang kiwa carane kelo-kelo. Artai? Hai. Oh, belum gede cicak. Ya, ini gila jalan. Dipanggil kudu ngoro yang Pak Gurau. Siap. Ya. Surai, Saya Pak. sapi kai. Sonali Pak. Sonalai. Sonali. Sini nak. Ya Pak. Ya. Sapi kai. Bukan dijoket ini. Podcast ini foto. Tapi keren. Alah, mau barang longgo merekencang di jongkal-jongkal. Momor atos. Biasa disenggol sini gelundung. Olahraga ini kok apik mabune. Ya iya
Pak. Jadi senam dangdut nasional ya Internasional. saiki wis kari belajar maca. Ya iya. Ya. Milo adene nyang Pak Guru ya. Apa ini? Pak Guru. Eh, Pak Guru yo. Pak Guru. Saking kupinge molor. Dialis, kesirap. Tulisane Al, iya mandi waca kiacangaken mat. S Ayo, lulus belajar maca wis Lulus. Sekolah lulus. Lulus we. Civili kang japa kang penting ngerti saksara nyangka sekolah marai kari gerak jalan Kriya jalan. yo Yang alun-alun. civili kang lancang kang lanang Beda. kang kanan Ya. ya kasolo ya ya ayo ken Tangan HP itu. Oh, kan dan coci bapak bisa ini mundur tangan ini kan tijo Tijo. salaksono tijane wong nyarkan nek lanang ingkre matuk kae ya Sawijing. nek wedok yo aku sing duwe alah saiki kucing barang kira jalan wis mari kari kau dilakati sudah kon dilare Wele yo aduwe iki dirangsung wae. ayo belajar kau Jero iki kan. Ya iya wes. ayo kau barang Ya. udah semangat kau ke Oke. Oke. ojo ndak sieling jolong Al. ayo oh Hei. coba sampai jangan dibuka Main dia juga kasih rokok. apa Dua kok. ya masa Jawa yang boleh Dua. diajari biar napas Jawa Ya. biar ini sangat kurang 3 kali Kurang 3 kali. kau Ayo. lagi Ya. ayo Hei. Kambon
ambekan apa Boleh ambekan. Ya iya. Sekolah wis makai, lulus kabeh. Ya. Kari nerimo ijazah oleh istirahat. Oleh istirahat. Ya iya. Ayo weh. Ya. Ah. Wis sekarang panggil dulu. Ajeng kula urusi mboten kewajiban kula ndoro. Wong sampean kang saged wates niku. Paman ya. Nggih, monggo sampean kurba pun. Lho cari wong Prabu iki. Lho budhe dadi desa ora ada di desa sapa diminangkani. Ela dalah terus mal balik itu. Saya sembahyang anak itu. Nah, dan paling segera ada tanah pesisiran bos. Sampai itu beda asal kalau nggak tapi saya sembahyang. Ini adalah pandangan sejak.
saudara. Kula nek kakang malam niki singen sampeyan nggak semuanya nopo. Kali sak dereken kula niki. Bener Maman, aku ngalakan sayembara. Makanya kakang sampai ngalangi kau. Kita sampai nonjalanan sedoyo. Terus kula sak daerah niki asal nopo. Gak itu apa-apa. Ya makane. Sadereng aku kapunten. Makanya kakang niki kan saged ngalangi kersane mboten ical balare rotan. Kontrol. Ya nyingkriyor. Kelilingan Solo. Adung cocok ya jinggo. Sing cocok. Iya. Yo carakan kalau gimana? Kapliat. Elah, kira-kira sama tengkira orang nurupane saya jembraya. Paman, kepiye balai saya jembrayaan ya paman ya? Sampai ngalami pun. Soale iki pawonge aduh sampai alam itu kan pokoknya enten kerugian. Pun sampai dunia kenawon. Ini paman ya, sampai saya jembrayaan tak duduk terus jelas murung. Ya kersane timbangan sejarah iki ruwet kali ini kan. Bener kita Nggih, langsung dituno mawon. gede sama le. Iki rupane saya jembrayaan ini. Nah tuh blek FC yang ngomplong ya. Ya.